Mbah Dudu yo ditantang bahasa Jawa ngawur iki aplikasine ngawur. Ngawur ini ngawur. Orang Jawa tulen kok. Ye, mulai. Ya, mulai ye. Matur nuwun. Matur nuwun. Wih, rada sumpringe sithik berarti. Berarti nek iki nuwun sewu. Wile sumpringe tenan ya Allah. Gemes aku. Saged dibantu. Loh ya, pinter. Ya Allah, putune mbayok dimusuhi. Ngawur aplikasine iki. Mau geding aku. Yo pinter aku nek ngene iki. Nek iki piye ini gimana? Monggo pinarak. Loh, kesumpringan. Berarti rada kereng sithik no. Monggo pinarak. Gak boleh orang Jawa gak boleh kayak gitu kok. Gak boleh kok. Monggo pinarak. Monggo pinarak. Monggo pinarak, Mbak Yu. Monggo pinarak, Dik. Monggo pinarak. Lah, kok gak gelem? Luwih nganu kromo inggile. Monggo pinarak. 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 Sumonggo pinarak. Lah kok ora gelem linggih iki? Monggo pinarak. Loh, mawele apa yang beda lo? Ngawur iki aplikasine orang Jawa kok ngeyel iki. Dibilangin ngeyel iki. Geding aku. Lho aku orang Jawa kok mau nyalain itu gak kebuka. Mau ngambek aku. Hani. Orang Jepang gak suruh terus istriku. ning Netflix. Delok ning Netflix. Muitai. Delok ning Netflix. Lho ra iso wong ra wong Jawa. Delok ning Netflix. Delok ning Netflix. Jawa kok ya nggak boleh bahasa Inggris. Delok ning Netflix. Delok ning Netflix. Ngeyel aplikasine iki kandhani kok ngeyel iki gah aku mau. Ngopate